sampun boten kirang setunggal menapa semanipun pinten putra rampun jari ngaturaken sumringing pangabekti muga konjuk sangandhaping sanila paduka para punggung wis ulun tampa ngesti ulun tanpa lomba kalau kita kedhok linggo kula tampi kula sandi wonten mustaka kapetrangan iki njujug minggu percaya percaya ora kudu Bathara Sandi prayoga monggo kita sowan kakek naldo punapa ibu sawetawis kayangan wonten tamu Bathari Durga pinggah wonten bali percukundhongane mongko datang kok tinimbalan adikku kejawi sedaya para putra-putra Jawata Tridasa Mataknawa ingkang sami ngempal wonten papan mriki kathah sami ngempal wonten bali percukundhongane ewa semanten Durga boten dipun timbali kok sopan Durga boten nampi undangan kok sopan wonten papan mriki yo bilih wonten bab ingkang wigatos wiladi permesti tumuli dipun dangu menapa menggah pengami gontra medhari rasa babari sedya wigatos sing perlu adiku mongko Bathari Upa yo Bathari Durga mulgagi maju lungguh kita matur kang prasaja ditata tembungan tembang kita ayo nganti langsung panjenengan ulun angit preksa kelawan jeneng kita Bathari Durga panjenengan puspita kadiyuping samirana
kejawi nyosaken pangapun dipun Jepatipun wanging kula saged kiri napa iya ingkang duwe kuwikantos pilih garwa kula menika tinangisan dening yuga kula inggih putra piyambak pun Dewa Sani kengkang menika kepengin mungkasi jejanganipun kanthi cara badhe nampun selane akrang ibu kula kula saking menika sampun ingkang garwa kula namung badhe masrahaken ingkang putra yuga kula pun Dewa Sani sapa rongkan tuwa-tuwa denipun badhe mayungi sapa ngayomi jateng ingkang putra pun Dewa Sani pungulu pengajar disangahi palungguhan ulun bakal jugo wonten jambu ana penggunaan pola-pola kepada rening Dewa Sani kepengin mungkasi jejaka kanthi cara nganggo Islam agama ulun nedya nayu jami lan panjenengan ulun jami uyuh apa sing dadi pamodai Dewa Sani tobat nyaturaken aku ing panuwun tanpa pamrih kula nami kados mekaten banjur pamili Dewa Sani putri saka negara ngendi saka pun dadi mamangge lan indah saka pertapan ngendi mulai dadi makura batari duga mungkin dadosaken priksa ibu kula boten saged kalih pamilipun ingkang garwa yoga kula inggih menika pun Dewa Sani yenipun badhe nampun selami ngakrami namung kejawi badhe mboyo putri saking kanyirangan Suwarga Dharma atmajanipun ingkang putra Bathara Brahma atmajanipun ingkang putra Bathara Brahma inggih menika pun Batari Dresana pungulun boten cangkep kalih pamripun ingkang putra namung kejawi Batari Dresana pungulun pangapa ingkang ulun tampa yen Batari Dresana iku wis piniki dening pamadyaning Pandhawa satra Kadipara Janaka Wirajuma kekasih yen nganti yuga ulun Dewa Sani kasebadan nganggo selanging akrama lawan Batari Dresana iku padha karo rusak pagrahayu uga-uga kurus ijo angkor pesanakan durga yuga ulun Dewa Sani dawana supaya milih wanita sakliyane Batari Dresana dawana supaya milih wanita sakliyane Batari Dresana nang lamuta Dewa Sani nedya bacut ngetutuk nakon bakal nganggo silanging akrama petik sekar saka mulya widodari saka kayangan Suwarga Dharma panjenengan ulun boya nayu jani durga Dewa menika wicaksana titiking pamalas sampun ngantos sampeyan dipun pesani duping putra Dewa Sani menika montah badhe ngayunaken Batari Dresana ketang tresnanipun tiyang sepuh kaliyan yoganipun piyambak lajeng dipun pinanggani menika naminipun boten prayogi mangke pindah dipun anggep gajah tidak rapah parah mangan tandur gawe pernatan orang dilakoni ini kok malah dipun terang piyambak badhe wonten kajen menawi wonten aji domestik kakang narodo kasih jaman nggih kula saluju najan kok wong cilik kere ngaji cilik bali-bali kan loro sakuban
Kekalipun Korea yen pancen kok ageng lelabetanipun menawi kok ageng lelabetanipun pamripun menawi damel utusan kok dipun pinangkani ngaji awak kok sampun dhewe-dhewe nyengkuyung dhateng ngaji guru nyengkuyung dhateng ngaji profesi dipun dados ratu-ratu ning dewa ora diperintah ning bali kok kajar ora diperintah gelem tanggane lah durung ulun jago ulun dan yo ulun diwasani gawono supaya pilih manita sakuyane batari desono sebab yen nganti panjenengan ulun gawuke desono kelawan diwasani engko bakal kekel kami gawat ulun kita bersama periksa ulun sakiripun kula pinjam sobarnya kaya makan jungkir itu supaya kula diwasani sampun kula lenggah sampun kula lenggah bila desono menika sampun bincang mongko ulun parang dene rambut gunung iki kasamyan datang rewes najan kados dene badan sewu ngantuk memangsang boten namung menika para nyukup kula bekti wasrani sampun prasetya ulun prasetyane diwasrani kepiye menawis boten kasembadan yen dipun ngambut selami ngangkrami gandeng kanca kaliyan pun Dresanala ingkang putra diwasrani menika badhe mungkasi pisanipun kanthi cara sunduk sira lampus diri pramila duku kula tinimbang yoga kula diwasrani menika sunduk sira tinimbang yoga kula badhe lampus diri langkung prayogi kula nyuwun pamit duku kula piyambak badhe kula pejali kula
Juga mboten jawab Lemo nggon kita kadol tangis najan dikaya ngomong ulun doyan bakal negake kelawan yoga ulun Dewa Srami lajeng kebareng kadua ulun satu minangkani ulun satu aku darani apa kang dadi pangodahe Dewa Srami tobat samangke selikur dino ora nanti panurut ramongan itu semanten kados mangkoki bocah bayi yoga iki menika konten iki kok lho banjir iki kene panurut konten dhisik lajeng yen dipun ngantuk katresnan terus ana sampun niku dening cara kados dipun perkara iku ulun ingin saged megake tresnane Janaka lan Dresara Ulun kalian bono sampai agipun agimu Wicaksono nggih pangawas. Namun menawa sedawuhipun pembahasan namun saged dipun netra. Namun saged dipun netra luluh penggalipun luntur panembahipun suda katresnanipun. Satemah digoreng samangke lerwan senambekan. Nalisa saking gawe sing kautaman terang kopali terang bebaya. Sing saking kautaman adi guru panggilan ingkang pundi kakang Nalojo Dresana menika ing ayah Dresana menika yoganipun Bathara Brahma mongko sampun piniku dening Janaka mongko disampun ngandhut petong sasi titi majikan yang menika lan napa tuwa ing atase wong bebojoan omah-omah kok badhe dipun pisahaken kok badhe dipun pegataken menika boten prayogi adi guru untuk rakyat kita Gulaturipun mumpung dereng lajeng dipun penggalih ingkang mening ajipun mesti kedasaken bentengaken bentenipun kewajiban lan katresnan yen kewajiban menika kedawuh muksa dhateng kami bawanipun ajipun mesti ning yen upami aji guru abot kaliyan katresnan abot kaliyan iku putra pun Dewa Srami badhe nyekel kami bawanipun aji guru boten namung para Jawaka ning malah para titah menungso ing Madyapada boten ing namung nias gembe nyina dhateng aji guru dadi ora adil boten adil nadang ora bener ning kiripun anak kok dibelani lha menika menapa kumon Bathari durung ing sopan andol tangis nangis membleh bebe sana bambranan nggihipun ngagem wedhapipun 3 senti kandhelipun monggo kembelipun dipun klotrokaken lajeng ketingal payudaranipun sacengkir gadhe nyampenipun dipun silakaken lajeng ketingal wentesipun kuning gurine kados kencana sinangling lha wong perkawis wentes namung perkawis payudara kok lajeng dados ngiler menika tapi wanita niku yang becik dadi mustika nek wanita yen ora tundhanipun namung gegeri sadiku ulun menika pimpin nglaosi jagat Tribawana. Kula sampun menika pun kakang kula sampun ndukang kula sampun mangertos. Balung peking batang palang sedaya menika sami nembah beku dhateng pangwas ulun. Ewa semanten kakang Rata kok manceni dhateng sabda pangandika ulun. Kula boten manceni, kula boten nyepurani ning kula namung nyepurake menawi boten jarak atur kula.
Dipun dados makin boten perlu cawe-cawe. Oh, cekanipun kula dipun pensiunaken diri. Boten napa-napa. Boten napa-napa. Ora dadi paten kula boten paten. Namung kula nggih mutaken Adi Guru. Yen boten lumampah wonten mergiring kautaman. Tundhipun mangke Adi Guru badhe nyuwun tulung. Badhe sambat kaliyan pun kakang Kaiwan Sigrit Pangudal. Ulun menika menang purba masesa, menang bulur, menang belarang bulung jagat. Monggo, yen menawi jagat ora melu garpu gak maru, mboten melu-melu. Dugo, wonten jawuh ayo. Dewa Serani Kandharana supaya tata-tata kasut busana kadiwatan. Sadurunge ngaji protek ing Surya, ulun saguna badhe tresnane Janaka lan Dresakala. Dene mantene lanang ulun ijoli yoga ulun Dewa Serani jawab lawan Bathari Dresana. Ora tentu yen manut tanpa panjenengan ngatur. Kemarin kula nyuwun pamit matur basilan nyuwun pamit ora jane kang nyuwun senyata Bathari Dresana.
sandang-sandang dinoto kamulyan angkes-kempes berantes temah dadi lemes sareng nganggo kamisara ambruk pun kaya kampung kaya lulusan otot begayune kaya unjet-unjet jantunge kaya benelah jajane kaya sindarasane ati ketan tresnane Sudarmo dateng ingkang putra Nggih Desa Nara kampus nambung sami ngakami winengku dening pamadyaning Pandhawa Raden Arjuna Bahari Desa kampus mandhang mawa sedhese ngerbini petong candra titipan selendang menika mangkula kanthi ngapawang-awang tangi sesenggungan Bathara Brahma
Yen mangsanipun sampun dalah mangsa rendheng. Yen manjingipun sampun dalah mangsa rendheng. Ning kok dayanipun kok sumpuk. Dayanipun kok benter. Mertandani bentere jagat, bentere alam menika wau kaperbawan pakatinipun manungsa. Ingkang candala bijine. Nari saking garis kautaman neraka paling nerang bebaya sing saking kautaman lamun-lamun ngaji mesti anji bawara guru petunggule para dewa ratu-ratu ing sakota kok pakatinipun ngawu gawa ngawur janaka sampun dados sisianipun ingkang wayah perubahan Dresana kok badhipun pisahaken kok badhipun kegataken menapa kantor pengadilan menika sampun mampun kalengan Suraya menika menapa kados punyadi kakek rodo kula menika ratu-ratu ing dewa kula sampun menika tepanipun kakek rodo mumpung dereng langsung kula mimutaken Dresana menika nyambut wijinipun Janaka wiji ingkang sampun sinipun Gua Garba menika naminipun Sukma ingkang nedha tumitah para jagat gumelar dipun kandhani badan majak bumi geni banyu angin sekawan perkawis wujudipun nafsu sekawan perkawis menika wau lajeng mlebet dhateng wujudipun gesang utami Nur Muhammad inggih Nur Cahya paparingipun Gusti ingkang Hakarya rupa. Ewa semanten nyinaji guru ing sakmangke kok badhe daksya. Kaliyan ingkang wayahipun Dresana boten namung tegel kaliyan Dresana ning tegel dhateng wiji ingkang sampun tinambut dening Bathari Dresana. Lajeng keparingipun Kakang Rodo badhe anggep mangatipun ngaji guru. Supaya tata-tata yen ana ketelehan ing lakon yen ana botol boroti kabeh nyuguh kuduwani ngadepi lakon kang bakal tumeka perangaten perang mambal pasulan nyuwun pamit nyuwun rahasane pahara kulo sing ngati inggih nyuwun para santri
Ulun nimbali dhateng ing putra kula Durga Yaksa Sumadong Jawu. Adalah bocah-bocah baca Bibel sana. Itu Betari kula nyadeng Jawu. Ya jaya. Bocah percakap lho seneng lakune pada golek panganan. Ibu Betari Durga kula nyuwun pangan. Boten kula sampun ngelih, gondang kula sampun ngoro. Lek, kula nyuwun pangan, Lek. Kula nyuwun pangan, kula nyuwun kecamatan, kula nyuwun gas bocah. Ibu Betari niki kok dipun kepalaken teng alun-alun. Niki enten napa? Ajeng rembug napa? Wong liyane nggih pun rampung. Napa sing dodol kaos, napa kepripun? Kula usul kalih paduka Ibu Betari. Kula usul, kowe arep usul apa? Kembang telepon ora dadi mampu kok. Majeng ampun nganti munggah. Majeng ampun bunggahke. Pit motor sing bodho niku ampun ditangkep mesake wong cilik, mesake wong sing padha ngaring. Anu Honda bodho ajeng dikumpulaken wong sadonya ajeng nggih napa, kaya kok jeng nggih napa. Sing pun boten kok ora nggih pun dikendelaken napa. Mesake wong ngaring, mesake wong cilik. Jadi mobil mewah sing boten dipajeki mangga boten apa-apane. Sepeda bodho pit motor boten kenapa tempo dikendelke nggih ngarik. Kembang depan kowe menengo wae, menengo. Ya pendel kepripun anu yang mriki kan ngomong malah kok pendel. Hampir kula meneng nggih ora dibayar. Kowe seneng apa ora niku? Ora seneng kok ora suwek. Sukses ketone terjeme ora jamak sampeyan. Lambe pun ambane kayangan kok sing disuwek. Iki malah kawer-kawer. Nyadong Jawu, kula nyadong Jawu Ibu Betari. Yo aku yo nggih Durga Yaksa, bola buta, bola bajingan, bola setan. Kuwi penting munggah man kabeh bae. Dadi ana sumur, tata-tata sabu nggih manci protek Surya kula tak jawi ngiring mantek. Ingkang dados mantenipun sinten? Ingkang dados mantenipun sinten? Jes nimbang alih iki nimbang alih. Ini sasi besar. Sasi sama bareng rampung niki dikumpulkan tarikan malih nyumbang malih. Ingkang dados mantenipun sinten? Mantenipun sinten Ibu Betari. Anak lanang Diwasani bakal nggawa Betari Dresanala. Nadam Dresanala wis dadi bojone Janaka ning arep dipegatke dening Pangkulun Jagat Dwinata. Mula yo nggih sanapat napa jurenting gamben-gamben sing pilih tanding tangguh papat kanggon jotos bakoh pinter nanging betah melek Inggih, pawanipun dijawi supaya tata-tata siaga ngayudur nama-tamati yo gak nggone arep dadi manten kok semono mbok menawa anak turune para pendhawa sing ora nrimake perkara iki prayogane budi sing dadani bangga rangkumono sing arep nyengkuyung sing arep liyantu wajibe dijawi kumpul ana negara tunggal Malaya. Ini sing ora gathuk, ora ngathuk, ora cocok. Lawan apa sing dadi pamodayo gaku singirna yo nggih singirna menawi ngaten nggih saged jauh. Ora gage mangkat kok dina iki